Gurit Kaca Bunggala Dening Iman Budi Santosa. Ing ngarep kaca bunggala saparing opolahmu lan saparing opolahku, kabeh kasat mata bakal mangejawetah katon pementahan. Ora kena disarusiki, abang tetep abang, biru ora owah dadi klawu, ora bisa ngapusi jarangan ayang-ayang sutik nyimpen bawadi. Nanging ing kaca bunggala suaramu saku ora bakal keprungu. Gegebenganing urip katresnan kang delik, urube mung melik-melik, ora bakal kadangan, ora mletik kaya geni sing madani. Sapa sejatine kowe sasuwene aki? Mula wacanen gurit iki jarangan pangimpen lan ayang-ayangmu manunggal dadi ukara lan pasemon. Wiwit kang gatra cetha wilo-wilo nganti kalsinamundana kinemulan panyakra bawa. Ing kene aku dudu aku, kowe dudu kowe, isine mung cetaning ati antarane sing romia-romia cetha kawitara kang bakal kelakon uga kang kadaluwarsa.